Mun kula terangno nggih. Iki termasuk ayat-ayat utai dawe Ibnu Hajar Al-Asqalani sing sangat-sangat kula seneng. Kula wingi ngampun matur. Kula wingi mun matur dados saapi-api wong ahli ibadah iku tetep ana egoise. Iki mau misale dekne dalail itikaf ning masjid. Wis pokoke apik lah. Tetep ana egoise. Iku niat nang mati utawa setiap saat mati nang mlebu napa? Swarga. Ya wis ya apik ya saleh. Piye-piye kepen mlebu swarga ya bukti saleh. Tapi aja mbok bandingno wong alim sing dekne mikir carane ngembangno Islam, carane ngitmai Islam, carane ngitmai wong Islam. Sehingga wong alim iku nak ibadah mikir sesaat iku luwih apik timbang ibadah wong apik itu sudah tahu. Karena tadi misalnya ono cah cilik-cilik pawayan ning kampung wong alim mikir piye carane mereka roh sesuci. Akhirnya gawe pengajian atau gawe musola-musola tinggal madrasah ele-elean. Tapi bareng santrine akeh petenanan niku ora oleh. Kok nak tenanan niku mesti terus di manajemen. Daftare sakmene nek daftar ora oleh sekolah bareng kuwi aneh. Tapi nek ono zaman ngono ben benang kiamat nang. Tapi ajane kudu ora ngono. Maksude nek isih cilik iki pokoke ngaji, kadang ora, kadang ngaji. Tapi sementing kita iku gawe sarana no. Ngaji. Terus aja nolak wong. Mergo kowe engko nak kakek aturan, kowe kudune mikir, kowe nak kakek aturan, kok dadine nyulayani para nabi. Mergo nabi khase wa ma ana bitoridil mukminin, nabi ora oleh nolak wong mukmin. Akeh kakan peraturan mesti piye? Sing ngaji kudu daftar. Nara daftar ora oleh ngaji. Dadi aneh nek cara ning agama. Nek cukuman ketinggi-tinggi sing ra jelas, sing jelas iku. Dadi agama iku ora usah aturan. Dan misale kepengen belajar tafsir kudu daftar, bariku kudu hafal Quran 3 juz, bariku bayar nyelesaikan administrasi. Gue rasa itu ngaji tafsir aku, mereka dites barang, malah lucu. Mulane kaya kampus-kampus gede itu ya ape, tapi sing sifatnya wis bakasane harga diri. Tapi nak sing pokok ngaji kaya kiai-kiai itu gak usah daftar, pokoknya ngaji, napa sadar, pas sadar orang ngaji, nek ora usah dites, ora usah diunggahno, pokoknya ngaji. Nah, wong mukmin iku kudu mikir iku. Mesti mikir iku sing dadi kampus-kampus gede ge monggo, iku karena jadi peradaban Islam sing luar biasa. Sing kultural ora usah mati. Kiai-kiai sing ora gelar, sing nganggur, sing ngajine sak kober iki harus digerakkan. Karena ini cara Islam sing on time, Islam sing setiap saat. Bajal mahasiswa, wae takok hukum yang ngenteni ana seminar. Ya kan ribet. Ada kiai kula sering teng pasar, sedang didek wong Gus, badhe tangklet. Tapi tak sowan Gus, moh ribet nak sowan. Ngene saiki mek ngadeg-ngadegan takok. Jukula niku Gus. Sing lanang mantu kula minggat suwi, jarene si megat. Iki jare anak kula megat jare ngomong dereng hukume piye? Hukume takon sing tidak pegat tu wong lanang. Telepon megat tenan ta ora. Sehingga kita tahu kalau bolak-balik tentang kredit yang biasa lah yang masyarakat misalnya sing wedok sering tukaran karena sing lanang di Malaysia itu budi-budi sa Indonesia. Biasanya klaim sing wedok wis dipegat, klaim sing lanang urung. Ya kita kalau seperti itu harus bilang saja at-tolak iku wilayah zaud. Intinya dia hak pegat itu rak wong lanang. Ya tentu informasi dari cawe wedok mau nggak bisa kita dengar karena dia tidak pemilik tolak. Pemilik tolak adalah suami. Terus ketika suami itu potensinya agak sing nakal, zaman akhir wong lanang agak sing bledus. Maka menurut saya semua kiai dan ini diaplikasikan di KUA, menurut saya bagus KUA Indonesia. Itu kan dokon maca taklek. Mergo nak rada maca taklek, kita ini kebingungan saat sing lanang bledus gak jelas juntrungane. Ngerti-ngerti sing lanang ning Korea, ning Filipina, kadang ning Batam Ramulah. Akhirnya kiai-kiai dhisik zaman Gus Wahid sampai sak terus iku gawe konsep KUA piye supaya nak wong lanang bladus iku wong wedok iku terceraikan karena baca taklek. Karena baca apa? Taklek. Baca taklek itu kan sihot yang nanti mengotomatiskan terjadinya apa? Talak kalau terjadi hal-hal yang merugikan istri. Itu dulu yang desain ulama. Yang ini jadi mikir, karena ulama itu mesti wali, karena dia ini sing mikir nasib wong akeh. Apalagi dulu itu zaman Rongono Negoro, itu biasa wong liwat pendatang, nu yo rapi, suruh wong amen rapi,
Kalau di tonggo tak takut rapi begitu, waduh yang biasa. Iku jadi disik rapi disik, benar. Kalau ada mudin, kalau ada pegatan juga ada mudin, ditulis mulai disik gitu ditulis. Tapi enggak sedetail sekarang. Artinya gini loh ya. Nah, nak Mbah Mun, nak santri, rai-rai santri mondok maksudnya santri tenan. Mbah nak sing santri kok sampean ngalongi rapati ana contone. Iku anggere santri iku ora oleh maca taklek. Jadi Mbah Mun ngene nak ngendikan tenggo. Santri iku biasane iku nak latihan urip iku terus bingung. Anak bingung terus kadang luka boning tira jelas lah iku kadang nglangkai 6 wulan ngomong. Lah iku nak nganti maca taklek otomatis cerai. Jadi iku biasanya dari bangun kalau nak IP Pak niki santri kula lagi betul sama stalin gitu bah gitu mereka betul nak hilang tapi nak rai-rai wis bladus mas pas akad nikah semripate jelalatan kon moco perkara ini maksudnya sing rapati potongan santri kon moco jadi iku wis dianggap pemanasan setiap saat ada masalah itu cerai karena kalau terang nawi, kalau panjang fanatik fikih. Kalau niku belum pernah sinau selama sinau bab tolak sampai sekarang. Terus kitab yang paling kalau pakai pegangan ya tentu Mu'in ya. Mu'in sing di sarai Tarsihul Mustafidin. Alawi bin Ahmad Asegaf, Abdur Alawi ya. Ahmad bin Alawi. Niku pokoknya muridé kanca akrabe sing aran Anatul Talibin. Terus kula nu gadah sarah Mu'in kalih ya Anatul Talibin kalian Tarsihul Mustafidin. Sami-sami dikarang Habib. Niku detail sekali. Beliau mungkin marah besar dan marahnya orang soleh tentu baik. Di Arab itu kan banyak orang istrinya banyak. Kemudian biasanya istri kedua ketiga ini kan ayu tapi bikin masalah. Wong wayah kan biasanya ayu bonom. Iku bikin masalah ngene. Sing lanang ngelepas iku rawani. Mergo ben duwe cadangan orang lepas yo wedi ya mendiamu sing wedok. Nah, biasanya ku lawalah yo ora megat orang lepas. Naib ora tanggung jawab ora ono apa? Surate napa? Ora ono napa? Surat. Wis ngel-ngelo kiai yo ngel-ngelo wong akeh. Akhirnya yo ketika serodok tukaran sing wedok ya mesti sering matur kiai setempat kula niku dereng dipegat tapi mboten diurusi disebuti lapor KUA kawani ora ono apa surate lapor kiai apa ngamuk ora pati oleh tapi kudu ngamuk padahal kudu ngamuk salah jenengan Mbak dirapi wong rai ngono kok gelem misalnya jadine mboten ngoten mesti sembakono wong lanang mblu wadus nang didi susu. Nah, kita ini mau menceraikan dengan secara agama ya tidak mungkin juga karena tadi tolak itu wilayatuz zaud. Maka menurut saya wong iku kudu matur nuwun ambek surat nikah ning Indonesia ana matur nuwun niku didesain para ulama. Jadi bikin taklek itu karena potensi itu ada. Dan kalau ada susah ngatur wong lanang susah karena tadi masuk ning perantauan wis katut wedokan kon nglepas bojo pertama kadang ya buat siji kenangan. Lanang ya lucu. Wes lali lagi eling kenangan kok kurang ajar to iki. Butuhe mau kenangan ora. Tapi tetep ora diurusi wis katut babon. Wah, repot ngene wis. Kula nate ana kasus ra jelas ngono. Cek telepon ning arep telepon ambek IP-ne mbak mertuane sowan kula. Gua tuh nukus betul gua pegat pucuk kenangan asam mana kayak gua udah. Musuh itu terlantar. Nara cocok terus pegat, nara cocok nak untuk balik rene jadi wong lanang sing apik. Enak aja, dadi wong lanang apik gua abot khusus pokoke ngaten riyen, maksudnya ngaten riyen iku pokoke dunya film laku ngono, repot. Wah, repot ngono repot. Lha maksudnya ku awak dhewe iku mikir, menane cara kula kowe ora usah takok hukumnya terus piye, ora usah takok kiai setempatmu. Setiap daerah itu punya masalah sendiri-sendiri. Sing jelas cara kula wae ada Mbah Mun mawon. Nak umume wong iku kan potensi masalah, iku kon maca taklek. Nak menawa ana apa-apa niku ben hakim mutusno gampang karena apa? Baca taklek. Kalau yang ditaklekkan terjadi kan otomatis terjadi apa? Salah. Ya, otomatis terjadi apa? Salah. Dan bacanya juga harus benar-benar dijiwai di depan saksi bahwa ini memang benar-benar.
Kalau rai-rai misalnya ngawekno Gus, ngawekno soleh-soleh iki ora usah mbok waca. Karena dari bangun mau wong latihan omah-omah iku gak iku agak-agak terus santri ku nak latihan omah-omah kok tiba bojone terus hilang golek kancane opo. Lah niku kadang-kadang ngelangkai jumlah apa? Jeda tak lagi ku. Ya iku mestine nek diwaca kan mulai bojo hilang mergo wis memenuhi. Iya. Nek biasane cowok-cowok yo nggih. Jadi naib yo pinter naib yo tangan kan pinter. Ini kan pendengar kiai ini lurus kan kiai mulai ayo kocok. Aku lagi ayo. Ayo sembrono. Saya maksud iki bagus nane mikir. Saya Alawi niku sing Ahmad bin Alawi bin Ahmad sing aran Tarsihul Mustafidin. Itu beliau itu membuat bab sebanyak mungkin tentang khulu atau rafa utawa apa lah istilahnya Indonesia rafa ya. Misalnya kalau suaminya tidak mau menceraikan kan ngajukan dia mah di pengadilan. Itu babnya itu panjang sekali. Karena ya tadi di Yaman, di Arab itu kan banyak orang itu istri kedua, ketiga. Biasanya itu terus dosa enak emang. Ape ora dipegat sering dikeranyam istri pertama. Dipegat sing lanang itu tetap butuh mainan akeh lah kemana lah itu. Kalau dadi wong lanang ora usah isi di semono kelakuane ngono sak donya kembar. Bedane wong Arab luwih jujur waya-waya wong Indonesia wis rapati jujur. Ya rapati wani, rapati jujur, rapati mampu akeh sebabe lah. Akhirnya itu pula yang mengilhami para kiai bikin talent di damel kata. Dan kalau matur nuwun mbek kitab Tarsihul Mustafidin. Karena itu cara ulama untuk mengimplementasikan apa yang dikatakan Allah Subhanahu wa taala didakwakan fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqah. Jika kamu istrinya banyak, maksudnya banyak itu lebih dari satu. Maka potensinya kan tadi istri pertama atau yang kedua atau siapa saja itu kat potensi mbok embarno koyok barang gantung. Fatadharuha kal mu'allaqah. Istri kamu itu nasibnya koyok barang gantungan. Lahia muzawajah, tidak juga berstatus punya suami mergo terlantar. Walahia mutallaqah, tidak juga tertalak sehingga bisa menikahi orang lain. Mana kurang ajar tenan wong lanang. Lane wajo. Jadi Allah nak duga ning bab iku Allah duga sampai wala tatakhidu ayatillahi huzwa. Iku kabeh ulama ijma ayatillah teng ayat niki niku maknane perempuan. Iku sing wa tolak tumunisa ngene-ngene terus ketika sudah wala tumsikuhunna dirarul tatu wa maf'al dzalika faqad dzalama nafsa terus wala tatakhidu ayatillahi huzwa. Dadi urung tahu wong lanang urung tahu mek pangeran diarani ayate pangeran. Ning bab tolak ku pangeran mati-matian nak belok perempuan. Mesti pangeran itu secara hukum itu bela itu entek-entekan. Duga pangeran. Kalau setuju be pangeran. Kudu setuju hukumnya pangeran. Mesti wong lanang iki sing do ngaji aku ben do krungu, ben kurang ajare iku dikurangi. Senajan ora iso ilang wis bakat. Tapi wis dikurangi. Jadi Islam itu bela mati-matian. Maksudnya mati-matian itu tenanan. Maksudnya mati-matian. Ini bahasa Jawa. Allah oleh duka sampai ngurmati wong wedok disebut ayatillah istiqamah. Biasanya ayat Allah itu ya Quran, hadis. Iku wong wedok ning bab iki dawuh pangeran sebuti wala tumsikuhunna dirarul lita'tad. Ojo geman megang seorang istri, mau nggo alternatif, nggo cadangan. Akhirnya kita tetap melewati batas. Wala tatakhidu ayatillah huzwa. Ojo geman dolanan ayate pangeran. Wis kaya bayangno dadi wong lanang, wis kowe kabeh ora usah tersinggung biasa. Kan biasanya wong lanang rabi pertama seneng, ya biasa lah lagi payu rabi seneng. Engko nak sugih pola, ya polahe macam-macam. Ana sing wis macam-macam lah. Nah, biasanya nek bojo loro telu utawa ya mung siji tapi mulai seneng wong liya. Biasanya nak rodok saleh iku wayah rawani tapi seneng wong liya zina ya rawani. Iki yo ngel-ngel wong padha wae mergo mulai gak nukokno pulsa sing wedok pertama malah nukokno wong liya utawa nyervis wong liya macam-macam. Lho nek sing wong fasik malah rata pikir karuan fasik dihukum pangeran misale terus zina maling wis rata pikir wong karuan wong elek wis ben kena hukumane pangeran. Sing
Ngel-ngel wong sing saleh. Mergo mau ora dipikir saleh, dipikir kurang ajar. Lho tak warai dadi berarti dadi ulama ben roh kowe nak mikir dadi ulama iku abot. Mulane bener kowe ora usah daftar. Mergo abot dadi ulama iku abot. Kowe abot timbang dadi pengurus NU abot dadi ulama. Ora kayak eskabar dadi ulama iku berat. Iku ora tau, kula nu mun niteni adate pangeran teng Quran kula niteni. Allah urung tau duka ngatur hukum sosial, kaya ngatur hukum sosial suami istri. Sampai duka tadi diantarane fatadzaruha kalmal. Pangeran dawuh fala tamilu kullal mal. Kowe nak seneng yo dielmoni lah. Mesti kan wong lanang kan ngono, misale katut babon. Wis lali mbek sing pertama. Tunggu lali mbek sing elek, mbek sing gendut, pokoke ana sing dilaleni. Lah lucune nek kon megat gak gelem jare kenangan, gak kurang ajar apa? Kenangan. Wes. Akhirnya fatadzaruha kalma'ala kau perempuan ini seperti barang gantungan, tidak juga istri kamu, maknanya tidak selayaknya istri karena tidak kamu rawat. Tidak juga terceraikan sehingga bisa nikah orang. Mulane Allah duka wes daripada ngono wes. Terusno fa'amsikuhunna atau memang ausarihunna bima'ruf atau memang kamu cerai. Mulane Allah nak duka ning bab nikah ku at-talaqu marratan. Kowe ndek pilihan mau loro tok urip. Fa imsakum bima'ruf aw tasrihum. Sing jelas ya nak rabi. Nak maslahat dia terus nak ora cerai. Mergo pangeran duka nak ana wong gak jelas. Mulane gara ana wong hubungan suami istri apa dibendem mesti rezekine angel terus bulet. Meskipun tak perlu tak pasutno stres mergo tapi wis rontok maksudnya ora usah dipasutno wis rontok. Iku mancen nyulayani Quran. Ke Quran kepingine bab iku jelas at-talaqu marratan fa imsakum bima'ruf aw tasrihum bi ihsan. Terus pilihane mau loro tok, nak apik ya terusno, nak elek nang jelas pegat. Ya tapi tentu yang pegatan ya jogo gawe gampang. Bar sekian kemelaratan, sekian tragedi, terus bareng didelok ning gone dukun kok ketoke pancen ra cocok. Tanggale ra cocok. Mulai akhire kok padha surupe. Tapi yo alamat tuh. Cara wong Jawa kudu diruwat cemplungno kali kok apa ngono. Lah dicemplungno rahmate Allah ya ora iso padha kurang ajare. Iku apa sanging dukane iku fatadzaruha kal mu'allaqah. Kejogeman wong wedok mbok koyono barang gantungan. Kabeh mufasir la hiya muzawwajah wa la hiya mutallaqah. Kok diarani keceluk di bojo ya nyatane ra kruman. Diarani mutallaqah ora gelem megat. Akhire ra iso rabi wong li. Maka Sayyid ini Hayat Alawina ini gawe karangan mempermudah rafa. Cara Jawa iku rafa. Dibikinlah oleh ulama Indonesia berdasar kitab Tarsihul Mustafid ini bahwa rafa itu dipermudah. Yang akhirnya hak cerai itu diambil alih hakim. Nah, ketika sing lanang kurang ajar. Karena kalau ndak ya kasihan. Mungkin kalau sering didolani naib-naib, pokoknya tak kei dorongan supaya nak wong lanang ra jelas itu hak rafa itu dipermudah. Beberapa hakim agama sudah sering suan kalau tak dorong dipermudah. Karena memang Allah duka, enggak boleh seorang perempuan itu nasibnya fatadzaruha kal mu'allaqah kayak barang gantungan. Lah kowe nek ulama kan gak tau mikir ngene. Quran mbok waca Yasin bin Maryopo, Waqiah bin Maryopo. Dadi Quran ning ngarepe wong saleh-saleh ra tau ngaji kan koyo jimat. Ha takokno wong saleh sak donya, nek ra Quran koyo jimat. Maca iki ben ngene tabarok ben berbebas mungkar nakir, maca Waqiah ben bebas melarat. Maca iki ben iki. Ya itu baik. Tapi ra tau mikir semangate Quran ngatur urip iku ra tau. Beda mek ulama maca fatadzaru kal mu'allaqah. Iya, wedok wae sing nasibe koyo barang kan gara-gara sing lanang ngene-ngene. Terus ulama sing alim-alim gawe bab rafa, gawe bab khulu, gawe bab sing dadi solusine umat. Wong saleh lakone ra ngarang ngono, wong abid-abid kelakuane ra ngono. Pokoke nang masjid ibadah nang bus warga. Mulane ibadah ngene iki ora bandingane ulama mikir sak jam iki padha karo swidak tahun. Padahal sedina minimal mikir 6 jam itu 6 jam ping swidak tahun. Lah nak ping sak umurku. Terus ana wong abid nyanyi, wah sak kaduwen. Cara makom wis apa? Ya tapi yang ibadah kan ora nggo saing-saingan. Cuma kula ngomong gelo kula mon, gelo tenan kula. Ila yaumil kiamah kula gelo. Kaya wong maca Quran iku ngregani pangeran. Mosok pangeran nganti duka wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Jadi orang sing ini sekaligus tak maklumatkan ke seluruh wong sing ngaji kula. Aja geman dolanan wong wedok. Sik kowe dadi kiai. Maksudnya dolanan nek iya nak ora-ora sing jelas.
Pokoknya dari pengiran wala atum sikuhunna dirorong. Kau juga geman imsak secara diror. Allah duka malih tadi sampai wala tatakhiru ayatillahi usul. Hukum-hukum sing terkait wong wedok iku ayat-ayate pengiran. Aku coba gawe guyonan. Nah iya nak ora-ora iku pokoke fatadzaruha kal mual. Aku iku sing di. Jadi jelas ya cara kula, tapi tetep wae nek ora mendesak kira rasa pegatan siji ya kowe golek nek kangelan. Nomor loro iku ya abghadul halal ila at-thalaq. Sesuatu halal yang Allah enggak suka itu tolak. Tapi nak gitu ya bojomu wis bener-bener sumpah serapan nak roh kowe mutah-mutah. Utawa raimu iku terus koyo roh gedhuwo. Wis piye meneh nek wis nganti ngono, kondisi ngono ya anggap bae sepanjang ya dek wong mukminah ora oleh rabi gedhuwo saiki. Muang kalau ngomong ya semua atekno wong tenan amit tenan. Mangko nu angger ana cah sarang ngaos kula sing bocah-bocah tesih 6 umur nggih pokoke mutamat aliyah saged maca muin mesti tak jak mengkaji kitab Tarseh ning bab Rafa ambek Hulu. Karena kita harus cari sebanyak mungkin cara untuk perempuan keluar dari suaminya jika suaminya nakal. Nah, di Indonesia itu perangkat itu dibikin ulama. Ini termasuk sego taklek di KUA itu dulu yang bikin ulama. Anaknya pada ngelakoni sing untuk gaji, saja nih sing gawe ku lama. Nah itu sing untuk apa? Gaji. Sing gawe taklek ku bisa ulama, kok serah kelakuan. Lho saiki wae cek ngono apalagi orang dulu kan kawin cerai kawin. Ya jadi penjaman ngerti dari hukumnya Allah yang terkait wong wedok iku Allah sampai seperti itu. Wa in aradtum mustibdala zawjin makana zawji wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'a. Jadi hukum terkait itu tuh diulang-ulang. Tapi intinya kalau suwun aja sampai kita ngalami fatadzaruha kalmal. Nak seneng ya servis sing apik, nak wis ora seneng ya cuma nggih wae. Tapi aja jeman juga mempermudah tolak itu ya keliru. Seni tukaran itu kan bagian dari kehidupan, no? Itu terus wae nyatane bertahun-tahun tukaran ya baik-baik. Anggap aja tukaran itu ekspresif. Bojoku ngamuk, bareng ku benteng piring, itu cara dadi peran sinetron bagus. Kalau marah itu ya diekspresikan. Jadi bangga gitu bojo sing ekspresif, apa? Ekspresif. Nah, jadi cara pemeran itu bagus, apa? Nah, sing gue dulu ya bagus. Di mana-mana kalau ada ancaman harus lari. Bojomu ya kudu ngerti. Wah suami saya bagus. Takut ada masalah, lari itu bagus. Lari dari masalah kan bagian dari kearifan. Pokoknya uripku analisis secara ilmu dan biasa, apa? Jadi uripku akhirnya happy, no? Jadi kayak neng pelarian, wah bojoku ekspresif. Tenan kok dhisik ora dadi pemain sinetron atau ora duwe. Dibang ekspresif ning omah kan gak ono sing gaji. Bojo akhirnya ya sadar. Wah semane bojoku, tak amuk malah mirip pinter tenan caiku. Terus ngerti jamu ora enak. Mirip. Jadi akhirnya suami istri saling mengakui kelebihan masing-masing. Tak gelem lah kagak ya ora tapi. Jadi tenan ya. Jadi tentang masalah tolak. Jadi ora ono Quran bakas detail masalah fikih koyok masalah suami istri. Sih ada ayat lagi tentang ini. Wong nek ora seneng, iku ora raine ora gelem. Kowe nek lagi mangkel mbek bojomu kan padha ora seneng ora raine. Ngono iku sak IP-mu ora kowe ora seneng. Apa meneh mertuamu kiye dinge bol. Lah kowe ora mertuamu nek kondisi ngono iku gedhe sing berbau keluargane istri. Oh dasar wong kono matur. Wati kadang sak tanggane, sak daerahe. Ada wong. Wis gedhe iki semate ana wong ngene. Wati roh sing berbau daerah kono wis padha saling itu. Lha iku pangeran wis pirsa nek kelakuan ngono iki pirsa senemen pirsane jenenge pangeran. Sampai ana ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman. Jika dua mempelai ini sudah pra cerai atau rontok meh cerai. Ape cerai wijek mikir-mikir, maka yang datang jangan orangnya. Mergo roh raine padha kaya roh gerduwo. Maka solusinya fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jadi pihak suami ya kirim mediator, pihak istri kirim. Karena ini yang masih mungkin rembukan, biasanya ada Jawa ngutus kiai. Nak ketemu podo ketemu ini kan langsung bentrok. Roh raine iku podo neke. Iku ora mungkin iso rembukan. Iku pangeran pirsa banget. Wong mangkel ora bakal iso. Akhirnya Allah bikin solusi fapasu hakamam min ahli wa hakamam. Terus pangeran niku luar biasa masyaallah Qur'ane. Sing lanang mbek sing wedok kon ning omah ngenteni hasil rembukan.
Mereka nak ketemu terus dawuh pangeran yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Insyaallah nak pancen ning omah iku jek menyisakan niat baik. Yuwaffiqillahu bainahuma pasti ada jalan keluarnya. Mane kena lagi nang mbek wong ora perlu ketemu. Kirim mediator. Mereka yes ngono. Lha iku sing dipakai Sayyidina Ali karramallahu wajah ketika tukaran mbek Muawiyah, mau perdamaian. Ali ku mau ketemu Muawiyah. Muawiyah mau ketemu Ali, wong lagi tukaran kok ketemu kan ra enak. Yo coba genane pas Indonesia kubu-kubuan. Terus kon ketemu ku piye? Yo kangenan. Ya suwi. Lagi ketemu ning kereta apa ning dira roh. Tapi nak pas lagi neng-nengan iku ora usah ketemu. Pancen sunate wong neng-nengan ora usah. Wes jenenge ora lagi wis bener iku cara aku. Wes kudu suwi lewat mediator sana sini lagi akhirnya. Iku ora ning Indonesia tok zaman Sayyidina Ali, Sayyidina Muawiyah yo mau ketemu. Lah misale wong tukaran kok bisa ketemu di mana? Aku tukaran tah pacaran kan lucu kan? Masuk tukaran amen WA-an bisa ketemu di mana? Ayo ngopi-ngopi. Lagi tukaran, ayo kita ketemu ayo. Yo jenenge ra tukaran dul jenenge tukaran iku krungu kabare ya ora seneng lah, krungu musibah seneng kan jenenge tukaran. Iku pangeran wis pirsa banget watake manusa. Kalau jenis ini, maksudnya ini bakas pikiran. Karena apa pikirannya ulama, itu luwih apik timbang ibadah wong apik piro swida. Wong apik itu mangkel loh banyak kadang. Tapi yo soleh, wong mangkel itu dosa kowe. Wong soleh kok mbok mangkel. Tapi kadang mangkel. Kon sering disowani tiang-tiang soleh. Wala el pegane itikaf. Nek rong wedok merem wis soleh pol. Sering sowan kula, nek kula nggih nyucup. Kula kakuati tak takoki. Pak, sakniki niku madrasah teng desa jenengan urip apa mati? Mboten ngertos kula Gus. Abis yang terkait mlakune agamane pangeran jawabane mboten ngertos. Tak mangkeli wong saleh ra tak mangkeli iku ora tau jenenge mikir tanggane iso ngaji ta ora, iso pesolatan ta ora, iso najis ora, iso dipikir. Sementara ana guru ning nggonku wis mlebu mek rokokan. Sak wenake dhewe. Gus. Kandakno niku Gus. Madrasah kula Gus meh mati. Lah murid tem karep itu di Gus. Kandakno alumni kita ajak mulang ngaji ora gelem. Anjenan sing ngandani kan nurut. Badhe mletene ngene tapi wedi matine madrasah. Lho rokok apa? Kangkang lak kono-kono. Tuk kono rokok iki ki latihan aku. Kono rokok jek tak sangoni. Yo nak bingung rene jeng nggih Gus. Jebule bingung sering wae nyoro. Ruang saku ora arang-arang bingung ya aduh madane wong iki. Ngono mae dhuwur kulo kan tau tak tili. Tak dilihat saiki ya, wah kiai yang gerisok nu mek telo dewe, adol telo dewe, monggo murid madrasah anak sore. Di tanah swidik diwakaf nang madrasah. Ya cung mretimu ngene kok parek pangeran ngurus madrasah. Yo tenan. Nak mikir ngono yo. Ya. Lah yo mletene ngono iku mikir madrasah. Sing saleh mau gak mikir. Lah yo mulai nang saleh ngene iki hormati sak kadare ora satu kono kembarno wis. Ora perlu dihormati wis. Penting coba. Karena tadi egoisnya itu. Nah ulama kan beda, mulane innama yakhshawuha min ibadihil ulama. Tetep abid sing ngene iki tingkat khosyai tetep wedi ulama. Abid iki mau wedi dekne mlebu neraka. Sementara sing ulama mau wedi agamane pangeran gak mlaku. Lah wedi agamane pangeran gak mlaku iku sak ndure khosyah, sak ndure wedi pangeran koyo para nabi. Para nabi sing dikuwatiri apa? Islam gak mlaku. Para ulama sing dikuwatiri Islam gak mlaku. Sementara wong abid kadang mau mikir nasibe awake dhewe. Mun tak tokono rokok, tak sangoni. Kuwas tak hormati tenan. Semua anak iki kula hormati. Ya jane kula nggih sempat kusnudon nak menawa ora sering. Dulu tuh sering nganti saiki. Tapi akhire tak nikmati. Nah, udah iki bingung. Nah, Gus. Nah, aku anggere bener. Terus matekno wong tenan wis. Tapi seneng kula seneng banget. Iki cerita dadi kudu mikir masuk Said Alawi Al-Asgaf sing aran kitab Tarsa iku. Bakas bab tolak berapa sering kalau sinone sampai hampir sarang sing ngaji kula sorogan mesti tak peseni com kayak gitu gue konco diskusi cah 10 tapi ro sing alim-alim kita pilih diskusi no sing bab iki nggih kok gang seminggu ditaseno kula karena kita harus bikin cara supaya perempuan ini kalau ngalamin gitu ada solusinya lah termasuk itu yang dibuat para ulama ketika bikin taklek napa mana kula jeling ya ana wong rabi rapati santri mesti kon maca taklek. Yo nanti beliau ikut menyaksikan. Kalau nggak ngotot anggar kalau ngapain santri ini buat tak pengen mau cetak lagi. Tapi nak sing rai-rai raja. Ah, waco sing banter. Tak ada banter barang ben seksine akeh. Dadi kok nak karuan kowe sesuai tak laiku nang ucul nang wis ini.
Kadang mertuanya lagi seneng yo, seputi deh Gus, lagi rapi kok sebakas ngono. Lah ada gelem ya wis. Nggih. Ini jenenge lagi rapi yo meyakinkan. Entah ini ae. Rai-rai ngene iki tak meyakinkan plus. Niki boten krana ulama sinis, mergo ulama kabeh kepengin cara suami istri aja sampai sing dikuwatir Al-Qur'an wa fatadzaruha kal mu'allaqah. Maksudku betapa apike ulama. Cukup sampai wong wedok iso ben ngalami kal mu'allaqah barang sing di kan. Niki jogeman gedeng ulama kualat masa doroko andeng-andeng ngono sepeno sebelum mikir mal. Madrasah kula mati Gus. Lah pejabat niku ya sebagian itu banyak ngerti kalau kiai kadang ya begini mbek kula saya kira nak kok Gus niku sumbang ngono gak ono wong iku ribet ta menurut ya apa ya dadi kena apa kok tafakkur saatin khairun min ibadati sitina napa maksudnya mikir ngono iku ora mikir nasibmu dhewe lha apa dihormati pangeran mikir nasibmu ana ulama kok mikir nasibmu anakku akeh warisan radu iki bicarane ngembangno. Iku ora mikir iku tomak iku jenenge anak-anak. Mikir iku ya sing mau mlakune agama. Lah anak misale ulama kok mikir anakku akeh iki piye-piye sup nasibe iki jenenge ora mikir dul-dul. Jenenge khauful fakri wa difakir. Iku ora ulama tok, masa wong awam mesti fikir. Berarti pas iku dene ora selerane ulama, selera wong awam. Nah ulama tenan mikire gak ngono, anak